panggonane Pak Jokowi, pemimpin negeri sing tansah ana ning ati. Alun-alun rame karo wong dolan, kembang melati rembuyung ing taman, mlaku ning laweyan lanjut Banjarsari, iso mampir omahe Pak Jokowi. Kota Solo panggonan sing apik, nuwuhake pemimpin sing becik, presiden sing merakyat, ya kuwi Pak Jokowi, tansah tulus memimpin tanpa pamrih pribadi. Tuku wedang ronding pinggir talen, rasa anget nyawiji karo kenangan. Matur suwun kagem Pak Jokowi, mugi panjenengan sehat, kuat tansah langgeng